Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pining sepuh. Saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal mika pramugari ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan malih kaliyan kebiar adiluhung. Seni Budat Ayub Jawa Timur alat denger. Sesarengan audio profesional Nirwana ingkang mijil saking Gemboyo Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun panekani Cak Paimin Om Kirno. Ugi makaryo kalian video syuting take production ingkang mijil saking Kayu Kebek Totor Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun panekani Cak Tikno Bayu Nugroho. Wedal mika ngantos mangke dalu panjenengan makaryo kalian Tayub Campur Sari Adilaras ingkang mijil saking tlatah Ngadiwono Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun panekani Jadi Pribadi. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Saderengipun panjenengan sedaya wedal mika nindakaken seni joget langan beksan langkung rumiyin pramugari badhe gelar salah tiga artis-artis ibu-ibu Warna Kidung Malang. Ingkang dipun iring gending Aneka Jula Juli. Semoga Bapak Ibu hadirin sekalian, marilah kita saksikan bersama inilah penampilan artis Warga Malang Teger Jawa Timur Indonesia. Tuh. Vokal. Halo. Diawali Neng Yani Kustoyawati dari kawasan Bugis, Malang Jawa Timur Indonesia. Neng Sirama Dugel Wibowo, Neng Lili Wijayanti, salah satu artis dari kawasan Kota Wajak, Kabupaten Malang. Tidak mau ketinggalan inilah Neng Suyati Pandu Budaya dari Kota Wisata Batu. Yang cantik, ayu dan bahenol, inilah Bawa Warga Malang Raya, Neng Sucarti Lukitawati. Disusul oleh Neng Eni Pribadi dari kawasan Kucur Tahu Kabupaten Malang.
Nomor 3 dari selatan, Neng Kumala, salah satu artis yang punya sanggar seni dari kawasan Berongkos Blitar. Yang satu ini Neng Ase Setiawati dari kawasan Kepanjen, Malang, Jawa Timur, Indonesia. Yang di ujung sana Neng Titi Adilaras Ngatiwono. Adilaras sadurunge ngedung monggo kanca-kanca pramugari wonten panyuwunipun Bapak ingkang ameng wigati para kanca plandang dipun suwun ngedung sedaya nggih. Ngandhang kabeh nggih. Ora liwat sak gongan kudu padha ngandhang. Dimulai Cak Nur ya. Pak Ino, terus pundi lanjut. Nyambut gawe direwangi rekoso kepingine nglompokno kanca pramugari uga waranggono. Bapak Ibu Sukarji sing duwe gawe ngrabekno adik Wulandari dadya pasangan sing sempurna. Sing dijaluk kekarepane Lestari lan Widodo. Hiburane tayobya campur sari mulane nek guyub bakal lestari. Sing penting bola-bola ngumpul dadi siji. Salam mangayu bagya dumateng para tamu sadaya. Kula aturi pinarak langgae kang sekeca para tamu ingkang mihana liya. Ajak Nur. Rama Dakana Sukarji Dolor saiki duwe gawe mantu putrine Dolor Adilara campur sari
rane bala lan tangga dulur kabeh padha teka mrene perlu padha ndongakno cek selamat olendo yawe monggo Mas Jaya. Monggo mirsani sanilan paguyuban kita dilaras campur sari haslingati awana awana pancene seni tayub diarani kabudayan Jawa kegemarane dulur kutha lan desa Monggo Cak Indah. Mula kabeh wae dulur ayo padha muji syukur muga diparingi panjang umur umur mula yen diparingi panjange umur kabeh padha sing rukun karo kanca lan aja ya yuk Monggo sebagai penutup. namung semantet kidungan kula bak menawi lepat nyuwun ngapura monggo Cak Pri. Katur dumateng Bapak Ibu, saudara hadirin sekalian ingkang kaula hormati. Wedal menika ngantos mangke dalu ingkang aya dados pranata carasa pramugari. Sepindah Cak Kustaya saking Morejo, Mas Ari saking Daeng, Cak Pelik saking wilayah Kota Batu, Cak Sukarji saking Jedak, Mas Indah saking Kandang Sari, Cak Santo saking Adiwono, ugi Mas Ujang saking Tosari, Cak Sukarji saking Jedak. Wedal menika ingkang dipun pimpin sekaligus ingkang dipun sepuhi pramugari sekawasan Tengger Mas Hadi Wijaya, ugi kabantu dening sesepuh pramugari Malang Raya Cak Nurali pribadi, ugi kabantu pramugari ingkang sampun rawuh wonten ingkang Cak Kenton saking Adisari. Sedaya pramugari kala wau minangka sesulipun Rama Dukun Sukarji saha Ibu Rini selaku Hamengku Gati, ugi mboten supen Rama Dukun Sukarji saha Ibu sekeluarga sampun matur sewu sembah nuwun sanget.
atas rawipun panjenengan sedaya wonten salebetipun tratap agung saknginggilipun sasana pagelaran kanthi rahayu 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 saha wilujeng ingkang utami rawipun panjenengan sedaya wedal menika dipun suni doa saha restunipun lesan mbok bilih ajatipun wedal menika ingkang kostunggal entas-entas leluhuripun ingkang sampun swargi. Ingkang kalih Wiwah Sangkara ingkang putri. Ananda Dwi Sri Ayu Wulandari. Putri saking Bapak Romo Dukun Sukarji, Ibu Rini Wijayanti saking Morjo, Tosari Pasuruan. Pikantuk Mas Dian Rizka Putra Mahaya. Putra saking Bapak Budiono almarhum Ibu Subiati saking Kalitejo Tosarian Timur. Ingkang ketiga ambal warso utawi ulang tahun ingkang wayah monggo sunggal Ananda Ajeng Mukti Ayudya Lestari ingkang kalih Ananda Wanesialina Eka Putri Saraswati. Mugi-mugi laringan dipun nikahaken utawi ingkang dipun ulang tahun ing wedal menika binjang sageta dados putra saha putri ingkang mugunani tumrapipun bangsa agami ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Mbok bilih buranipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala Tengger. Wonten kangge lampahipun sampur ingkang kosunggal kula aturaken dumateng Bapak Sukarji Soibu ingkang dipun dampingi manten kekalih ugi ingkang wayah ingkang dipun ulang tahuni ugi besan saking Kalitejo. Ingkang kalih kula aturaken dumateng sepuh pining sepuh Desa Morjo ugi Bapak Muspika daerah setempat mbok menawi rawuh. Ingkang ketiga kula aturaken dumateng undangan sedaya gilir gumantos ngantos paripurnanipun sampun. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun percados sanget. Gandeng ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar tayub. Pramugari sampun percados sanget. Mbok bilih lampahipun sampur wedal kok ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae. Boten-boten sambikala menapa-menapa. Sepindah malih kula matur kula atas nami sedaya pramugari ibu-ibu warangkono minggahipun dumateng para pradonga sami-sami tamu kados panjenengan sedaya. Mbok menangke anggenipun bagi sampur wonten klentang-klentenipun dipun senaja utawi boten sedaya pramugari namung manungsa lumrah saderengipun nuwun sing agunging pangapunten dumateng panjenengan sami. Cekak aos kan kula matur. Wedal menika sampun dikumpak gelaran seni tayub dipun wiwiti. Sak ngandhapipun ibu-ibu warangana tumuju dumateng sasana pagelaran. Ingkang badhe ngaturaken sampur Mas Pelik Chandra, pramugari saking tlatah Kota Wisata Batu, kare gending cokek panjenengan Bapak Sukarji kasumakaken. Miwiti sinden sendene pratangga
diombeni wong tuwek. Iki sing duwe Malang Tenger, Pak Poyok. Tokoh terop Jawa Timur. Sampun. Mboke aja pijer nangis wae. Urip tanase nandang cingkrang. Cok ngarsula kita kudu budidaya. Nanging kabeh mau kegiatan pokarya. Mboke aja pijer nangis wae. Ya kakang urip tansah nandang cingkrang. Cok ngarsula aja seneng monjo-monjo. Nanging kabeh mau kejar-kejar tanpa karya. Mboke aja pijer nangis wae. Ya kakang urip tansah nandang cingkrang. Cok ngarsula kita kudu budidaya. Nanging kabeh mau kejar-kejar tanpa karya. Mboke aja pijer nangis wae. Ya kakang urip tansah dermanan nandang. Cok ngarsula kita kudu budidaya. Narima ing Bandung Banyuwangi ing Wasana. Mboke aja pijer nangis wae. Iya kakang ora tansah nandang cingkrang. Cok ngarsula aja seneng monjo-monjo. Nanging kabeh mau gegar wigar tanpa karya. Aja pijer nangis wae. Iya kakang urip mangsa dermanan nandang. Cok ngarsula Narima ing Bandung Banyuwangi ing Wasana. matur nuwun dumateng Mas Pelik Chandra pramugari saking tlatah kota wisata Batu ingkang nembe kono aturaken gedhog kanthi lomba gayung sangi kering-kering cokek pencene sing ngendangi seniori panjak sing joget ya pencene anak buah seniori landang monggo. Selagane sarwa
den luhur datan kengku hing panggoda tansah kelambi lure sumbung nerli ringnya netra aduh rasane itu meratap hati teteline rasa tresno bisa sumambung dadi sawiji kayang rojet jantung aduh ninge ati terusnya wiji bisa dadi jatuh kami tema kina belum ring yang agung waos pinesti ngantuk nugrah aning yang widi umpama kembang melati mawar kumbang anyi sepi ya kari suara menganyut aduh sumusu ing sanu beri rambu jroning ati tema ulan durung angamut Ora pancet. Ayo. Jadi
busanane leluhur adep-adepan karo busanane leluhur. Nek 6 telu-telu, nek 4 ya loro-loro ya. Ayo. Pak Sukarji kan kono kabeh keluarga besar posisi sebelah kulon, sebelah kidul ya. Nah, sebelah kidul, ayo. Monggo. Posisine Pak Sukarji tiru mau. Sampeyan ana sebelah kanan. Nah. Ambil posisi. Kalau longgar bisa ambil sebelah kanan. Mepet Pak Santo. Pak Santo tolong ditata. Nah. Mbak Kumala bisa ambil posisi. Mbak Eni. Kurang geser ngalor, Indah. Geser ngalor. Terus. Nah. Untuk wiroswara 1 saja, cukup 1 orang Waranggono. Mbak Yani maju, ambil posisi mana yang kosong. Maju. Nah, mana yang kosong. Ya sing gone sing ora enek dinggoni to. Piye to wong-wong ki? Beh. Ambil yang kosong. Gimana? Sudah? Ngapunten Bu Jarti. Sampure dipun damel kalung Pak Pur. Sampure dige kalung utawa dige ngendong. Sampure dige kalung utawa digawe ngendong. Sampure digawe kalung. Sampur monggo ibu-ibu sampure dipakai. Ya untuk pramugari bisa ngisi yang kurang ya. Pramugari bisa ngisi yang kurang. Untuk yang lain yang tidak bersangkutan saya mohon untuk minggir ya, minggir. Posisi agak mundur, agak mundur ya. Agak mundur, agak renggang sedikit. Terima kasih. Oke, sampun Pak Adi. Ya bisa minggir Pak Santo, Mas Indah, Pak Kustoyo. Eling kita kudu eling marang Kang Maha Kuwasa. Eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu sak keluarga kudu eling negarane kudu eling kabudayane luhure kabudayan junjung derajate bangsane eling kudu eling bebasan wae ngaren kita tansah kudu eling.
sabar rembaka omah giora ayu para besan Marang besan sepatong sekali oh iya aja telah lan wong priya ora mena harap prasaja tanpa mundur mrawasa angkara murka jak kesusu jak kesuru sing sareh dipen pikola Adi laras gendingi kabula kangge kajatipun Rama Sukarji muga-muga kinabulan kang dadi sediyane. Mahaning ciptaku marang yang maha iku oh paringono wahyu mukam bagian kuduku guyub rukun bagus waras wiris do Gusti kang maha asih mugi kerasa hangapal na Matur nembah nuwun sanget dumateng keluarga besar Romo Dukun Sukarji, ugi manten kekali, ugi besan saking Kaltejo ingkang dipun dampingi leluhur ingkang sampun suwargi. Nggih. Nggih, monggo Bapak Romo Sulinggi, Bapak Wawan Sainga Diwono, Bapak Ardoyo mantan Romo Sulinggi, Bapak Edi Romo Sulinggi Sainga Dirjo, Bapak Samad Romo Sulinggi Ngadirjo, monggo. Nggih monggo Bapak Wawan Romo Sulinggi saking Ngadiwono nggih. Monggo. Ya Mas weteng kelapa kamak semodo saluk Mbak Eni
salugune salugune wong merah dipikir Nggih, monggo Rama Dukun sing ngadiwana Bapak Wawan dipun suwun Bapak Sukarji selaku Amengkuih Gati nggih. Monggo. Dipun eling manungsa yen iki ngajaba Ini sabar di. Kunes sayok karaya bulung bitumang serawang ya mas lali jiwa nemu lena parama deva terata ya mas deva terata bata eyemu unendra Rama Jennara punungukuran Bundir Winola Sayok karaya Pulang itu Masarowang Sayok pikir ragerja pada mana neman senang sela ya mas mingkara mingkur rengu karena nama di sinewong resmi ning kidung mereka tarata pakar dine ngilmu
gunung ukuran punten inulah jroning suka kudu iling lan waspada ya mas ya rama-rama nedole aja meresuk meremre yang suka ya mas rama ya rama kudewe lan waspada genes aja leret ya ramane tole yen jegati durung teko sing sayang sing rukun ketemrayang kang kumandang gawe ambangan jiwa ambangan negara nusa bangsa nusantara lanang wedon padha semangat tas kemandan kang wajib kewajiban ampiya kang utama adil makmur lan sembada dikereping dusit dompet becak tak ada kudungan dompet becak tak ada kudungan aduh iman dikanape sayang dusi pinta sokorong ocek tada buruna sokorong ocek tada buruna aduh sayang balik salah ngelak sing manis mana si biru daun adurin mana si biru daun adurin aduh emang apa boleh bila dapat bila ikat tangis lamun jauh mak resarinya lamun jauh mak resarinya Matur sembahipun dumateng piyantun ingkang paripurna ngaturaken sampur lumampah kanthi prayogi sampeyan sareng sabek dedena sabar sareng sabek dedena ngalak menyadung kebelaan aduh iman pikir karo ngengak robena pikir karo ngengak robena lamun ngengak rasa tak kelar aduh sayang kelampin aduh cek potena kancing celeng sabada denang
sabededena Aduh eman won jancin lagak mas docek mas tena kurang malam mak semajena kurang malam mak semajena Aduh maan Sampir sarung kabebena Galak menya numpak jalan Pikir kerong nyak robena Lamun nyak sopana bilet selambar kedana Allah sayang kateng rayang karo kancane patut lamun linulutan brengse sama jangka buri nimas jingga saumpama salambar kedhange nangka salambar kedhange nangka waten sabar ngomong putra ya ya Jawes ten sumaram ring yang sukma Rama Rama jroning suka kudu eling lan waspada aja was dan sumaram ring yang sukma aja leren yen jangkane durung takon kabeh spita kalau kangen taring toya ya mas jroning suka kudu eling lan waspada mumpung anom nguti saranane praja Rama Rama kawis pita kalau kakentaring toya cemas mamresopa sakung kang para miarsa ya mas blibir karo wayu dipikir neng ati kuru blibir karo rangka dipikir neng ati lara ora buta kae-kae buta kumung nyambut gawe iki piye warahana iki piye warahana mas yo mas memresuk
titekno ngetan bali ngulon apa sedane ora butuh kae-kae butuh kumung ngomong ora butuh rono rene butuh kumung nyambut gawe takir godhong kelopo esuk mikir sore mikir sing tak pikir rak rumangsa hetat kali lak kula kali tengah-tengah wate etan gati kulon gati ditimbang padha abote awang rak mega mendung yen giling opo siji tega nyawang ora tega nundung eling-eling kebenciane Dik Yani kelanangku ditimbang padha putih etan gati kulon gati ditimbang kena untunge selembar godhonge pace wong sabar abet sanggani selembar godhonge kara peno sabar yen melu Cak Gustaya Sore nyeling sing diseling arek Surabaya esuk eling sore eling sing dieling ora rumangsa janarku gunung ya mas ya mas janarku nunggu rambut terpenala ngetan beling ulang tuwa sedyanara kelakon rambut Thomas kae-kae buta kumong nyambut gawe ora butuh omah loji butuh kutang dremeng ati aja leren yen jagane turu teko bayame kuning-kuning ayame yen wis disanding bayame lo mas ijo-ijo ayame yen disanding bojo bojo loro aja bojo loro telu ya mas mas weteng klopo kalopo kang maksih mudha pring kuning digawe sulingan dilali-lali saya keling oh ae oh iya oh Adi laras salugune wong merti pikir harja timan tires-tires ngalamun rao wes-wes topel mbak ya pantes kamelane slitro panggoda rencana walu kendangane gawe rama pelungane saya cetha ameng kuwi semseme rasa wae waja kapelena marsudia kendeng Jawa
aja nganti ilang mesna ing Balajar bisa ngrembaka tansah gumya ing mancanegara tansah gumya ing mancanegara muga-muga kinabono lintangi panjerina Yes, Pratandha arsa jumuduling surya sumunar sarati amadangi jagat gumma biar kadya indah sarip tambak yasa